anggotaku jeneng sor kabeh. Nunggoni aku karo kanca-kancaku wong papat sing munggah ning pos 3 mau. Sampai bawah dibuka, yang selamat hanya 1 orang. Yang 2 meninggal. Cuk, tangi cuk. Apa iki jam piro kok kowe gugah aku? Aku ora iso turu. Lho opo ora iso turu? Aku dirui pocong. Oke, selamat malam. Kita bertemu lagi di CKM Channel. Nah, saiki teman-teman ya. Awake dhewe iku ngadake podcast misteri. Lah iki kancaku sebagai mahasiswa pendaki pernah mengalami hal mistis selama melakukan pendakian di sebuah gunung. Mungkin ceritanya bisa kalian dengar langsung ya. Monggo, asmane sinten, Mas? Baik. Matur suwun, Mas. Oke. Sudah wis diundang. Wis ketemu ning kene. Ya awake dhewe biyen kan memang pernah apa ya? Kayak gini. Cedak. Tahun tendo. Ora ono. Gitu ya. Oke. Olahraga malam 2 orang. Lanjut. Perkenalkan, saya Mas Tejo. Dulu saya asli dari Jepara, Mas. Asli wong Jepara. Ya saiki kuliah ta? Sekarang masih kuliah semester akhir ya. Berapa tahun? 4 tahun, Mas. Lagi 4 tahun. Bangalnya itu tahun. Rencana 5 tahun. Nah, kuliah tang lamar itu. yes, muga-muga dongake ta. Tapi ngene lho, sik tak wong kowe kuliah ya. Kok iso melakukan pendakian iku waktu liburan tok? Apa memang ada apa sih jenenge? Ada UKM. jadwal iso. Bener. Kayak melu organisasi. Iku berarti. Nah, aku neng kampus ki melu organisasi Mapala. Yaitu salah sijine Mapala Papali. Itu dari teko Fakultas Syariat dan Hukum Unisnu Jepara. Oh, Unisnu Jepara ya. Berarti ku emang dari semester berapa sing kowe melu organisasi kuwi? Dari semester awal, semester pertama. Semester pertama langsung masuk. Enggak, mesti kaya langsung ono pendakian kaya ngono apa? Iya. Kudu harus Kan ada ono beberapa proses. Jadi sebelum masuk itu ada pra pendidikan dasar. Terus ada pendidikan dasar. Nah, setelah pendidikan dasar itu nanti ada pelantikan caranya, Mas. Pelantikan itu sing mulai mendaki. Pelantikan itu harus berada di gunung ketinggian di atas 3000. Pertama kali apa? Pertama kali saya mendaki di Gunung Lawu. Ning Gunung Lawu. Pertama langsung lawu. Pertama kali di Gunung Lawu. Iku ana wong pira? Aku ndaki ning Gunung Lawu, anggotane wong selawe. Selawe, campur lanang wedok. Ya, aku munggah ning Lawu lewat via Cemoro Sewu. Ya Cemoro Sewu. Nah, gini Mas Tejo. Sket awal iku memang piye ya? Bocah-bocah kuwi do antusias kaya pertama kali kan awake dhewe gak ngerti sih jenenge. Iya, Melu apa? Organisasi terus munggah ning gunung terus bareng ngono cewek ngono ku kaya ngalami kaya pegel, kepala pusing sembarang kali ngono niku biasa apa ana sing kejadian sing ora mungkin niku. ya. Ngene, Mas. Akeh sih kejadian di luar dugaan. Iku ning gunung Itu yang pertama kali saat mendaki di Gunung Lawu. ning Gunung Lawu. Nah, iku kan anggotaku akeh cewek kok.
Nah, mayoritas itu akeh cewek. Dan itu pertama kali mendaki di Gunung Lawu. Lewat via Cemoro Sewu dengan ketinggian 3.182 mdpl kalau nggak salah ya teman-teman. Nah, dari ini saya ceritakan awal mulai start ya Mas ya. Kronologinya ya. Nah, saya tiba di base camp Cemara Sewu itu pukul jam 9 malam. Jam 9 malam ya. Di sana itu prepare, makan dulu prepare, setelah prepare registrasi Mas, ning base camp. Pendaftaran anggota. Nah. Setelah itu kita dimintai tolong dari dari Wapali, teko Wapali dijaluki tulung karo base camp Cemoro Sewu. Mas, aku nyuwun tulung anggota Wapali naik ke pos 3. Karena di pos 3 ada 3 cewek yang hipotermia. Di sana dari SAR kekurangan anggota. Itu pertama kali saya langsung terjun. Saya naik dengan anggota saya 4 orang. Ketua saya pokoknya 4 orang Mas ya. Langsung naik ke pos 3. Setelah sampai perjalanan saya dari base camp sampai pos 3 jam 10, saya tiba di pos 3 itu jam 12 malam, 2 jam. 2 jam saya tempuh. Nggak bawa apa-apa waktu itu. Saya cuma bawa botol minuman. Aqua 1 botol doang buat berempat. Tiba di pos 3 itu cewek 3 yang hipotermia itu kondisi sudah hampir mau mati ya. Sudah hampir mau mati. Sudah parah. Hipotermia itu apa? Hipotermia itu penyakit gunung yang katisen Mas, katisen. Nek wong Jawa katisen ya. Siap. Terus katisen. Nah, setelah itu saya bawa sama teman-teman tak gue mengisor Mas. Alhamdulillah sampai bawah saya jam 2 pagi. Jam 1. Iku ngasih pol dhuwur. Belum. Anggotaku jeneng isor kabeh. Nunggoni aku karo kanca-kancaku wong 4 sing munggah ning pos 3 mau. Sampai bawah dibuka, yang selamat hanya 1 orang. Yang 2 meninggal. Yang selamat hanya 1 orang. Yang 2 meninggal. Itu pengalaman pertama saya, langsung kejadian seperti itu. Itu cah kampus kuwi. Enggak, itu dari yang 2 yang mati dari Solo, yang 1 dari Jakarta. Kok iso gabung karo kowe? Kalau di Gunung Lawu itu setiap pos ada tim SAR. Sampai pos 5 ya. Cemara Sewu itu ada posnya 5. Nah, setiap pos ada tim SAR. Nah, itu tim SAR ada kekurangan anggota karena waktu itu aku munggah ning Lawu iki bulan Suro. Sasi Suro. Nah, jadi pendakian itu minim. Sepi. Terus Nggak ada pendakian kan. Nah, dari Wapali diminta dari base camp naik. Nah, sampai bawah ya kita nggak tahu nasibnya orang ketiga cewek itu. Yang 1 alhamdulillah selamat, yang 2 meninggal. Agenda schedule saya kan tertunda. Rencana mau naik jam 10, ketunda beberapa jam. Saya akhirnya memutuskan dengan tim naik start jam 2:30 pagi. Saya naik Gunung Lawu ya. Start jam 2:30, berjalan, oke, sampai pos Bayangan jam 3, setengah jam ya dari base camp sampai pos Bayangan. Setelah kita lanjut perjalanan lagi, kurang lebihnya 1 jam lah, kita nyampe di pos 1. Pos 1 kita istirahat sambil cepat-cepat dulu lah, ngobrol-ngobrol bercanda, guyon-guyon mas, santai. Kesel toh gue cawe itu. Tidak, ora suwe mas,
teko pos 1 baru itu Iku jam sekitar hampir subuh lah. Hampir Jam telunan. Gue setengah perjalanan menuju ring pos loro. Salah satu anggotaku cewek itu tiba-tiba nangis. Nangisnya ini ndak ketemu nalar ngono lho, Mas. Ora masuk akal. Rak masuk akal blas. Terus Mosok wong biasane wong asale wong guyu. Jajan, mangan sambil melaku guyon. Kenapa tiba-tiba nangis? Terus bisa mulai. Digeret munggah. Tak gelem. Dekne maksa mulai, aku pengen mulai. Aku mau munggah, aku rak seneng ning kene. Seakan-akan dekne iku kesurupan lho. Tapi dekne sadar. Sadar, dekne ngerti aku sapa. Dekne ngerti kanca-kancane kabeh. Terus Nah, setelah kejadian itu kita break di tengah perjalanan. Itu belum nyampe pos 2. Break di tengah jalan karena perjalanan pos 1 sampai pos 2 itu lumayan jauh. Kita break sejenak di tengah hutan itu. Dia hampir kerasukan, seakan-akan dia kerasukan, tapi wis sadar. Terus piye? Bingung kan? wedoke jong piro? Masih utuh itu. Yang sing kena iki wong siji tok. Iku sing sak barenganmu. Iya, seangkatanku. Ujak mulai. Kenapa bocah ini ujak mulai? Akhirnya tim memutuskan tetap munggah. Mau nggak mau kita harus naik. Nah, setelah kita putuskan naik, oke kita naik. Naik masih itu dalam kondisi belum normal ya. Belum normal. Ini lagi durung sadar tenan lho. Berarti jam mau posisi ije nongas naik sudah iki kono mau. Iya, ijo nangis. Tetep dene tetep munggah. Digandeng karo koncone to. Digandeng karo koncoku, dipaksa munggah. Dipaksa munggah sampai pos 2 hilang. Hilang piye, Mas? Tiba-tiba ini normal lagi. Oh, percaya kok. Nah, bocah tiba-tiba normal. Seakan-akan dene kira duwe opo-opo lho, ra di beban apa diomongi. Jajan, cah. Ya Mas, jajan. Angan. Ngobrol, guyu. Berarti kondisinya kok beda karo pas mau nongas nangis. Beda. Wis tekan dhuwur. Wis tekan Itu sudah itu nyampe pos 2. sampai pos 2. Lagi pos 2. Kita break lumayan lama di situ. Karena itu jam berapa ya? Sekitaran mau pagi sih. Sekitaran mau pagi. Terus kita break makan dulu karena melihat kondisi teman kita yang tidak memungkinkan juga. Rokok sih Thomas, santai ya. Siap. Tapi kowe tetep nglanjutke perjalanan Tetap lanjut sampai pol esok. sampai pol pagi. So, Terus esok lanjut perjalanan setelah subuh. Setelah subuh nggak tidur. Awak dhewe aku nggawa tendo, nggawa carrier ki ra ono gunane ya. Ra ono gunane. Karena apa? Aku ngecampku ning pos loro. cendek ya. Iya, karena masih baru lagi melaku. Wis ana kendala ngono kuwi. Ya tetep munggah sampai jam 6 pagi tiba di pos 3. Yang semalam sing nok bengi aku nulungi arek wedok sing meninggal kuwi. Aku baru nyampe neng pos 3 iki esuk. Terus nasib cah loro mau sing meninggalmu? Ya itu sudah ditangani dari pihak base camp, sudah dikonfirmasi keluarganya. Langsung konfirmasi Iya. langsung ya. Langsung dikonfirmasi karena identitasnya lengkap.
Mesti komplit ngene. Komplit. Sih. Si Maxine ya. Si Maxi ada. Makanya Mas, setiap gunungku harus ada apa? Sebelum naik kan harus dianjurkan Nah, registrasi. Nah, gunanya apa? Iku mau lho nek ana kendala ning dhuwur. Jadi base camp tanggung jawab. Ana identitasnya sing valid. ngene. Kan pas kowe medun. Ya, ngerti nek kondisine cahku mau mati. Belum. Karena aku pas neng pos 3 iki tak buka. Ijono ambekane. Ijo nampekane. Cuman iku mau Mas, disalah ana korban cah wedok sing kena hipotermia. Digawe kesempatan karo arek-arek koncone mbok wong liya ngono. Karena tombone wong hipotermia kan supaya piye ben awake iki iso anget. Lah, Ngono. Lah terus posisi wonge meninggal iku pas kowe wis balik munggah apa pas jeneng isor? jeneng isor. Jeneng isor. Mergo aku wis tekan isor, telu cah wedok telu iku mau dadi siji ning base camp buka. Piye kondisine? Oh, aku rak wani buka, Mas. Sing buka dari pihak base camp. Dibuka. Yang dua sing loro wis mau serakno napas. Ya mungkin di tengah perjalanan iku mau to, aku rak ngerti. Saya pas buka medun iku wonge mlaku. Ora. Gopong. Tak bongkok ah. Oh, dibongkok. Tak bongkok. Ana kaya pikulane ngono ya. Manual bawa SB. Cah wedok iki digerungkup SB Sleeping bag kan. sleeping bag. Setebal nganu di kemuli double papat sleeping bag papat dadi no siji. Tapi tidak selamat ya. Gak iso selamat. Mungkin iku wis suwi, Mas. Sudah terlambat. Sing mbok bopong iku wit areke iku sing selamat apa sing tinggal? Sing tinggal. Sing tinggal sing bopong. Nah. Sing digawa kancaku selamat, sing tak gawa tinggal, sing digawa tim SAR ninggal. Lah begitu kowe ngerti nek wonge mati lah. Heeh. Kowe rak duwe pikiran koyo wedi tah piye ngono ya. Kok langsung coba lanjutke perjalananmu. Ora sih, Mas. Karena apa ya? Pendaki itu tergantung dari hati kita. Dia motivasi dhewe. Motivasi awake dhewe. Nek sekiranya awake dhewe mamang, mending ojo. Ora usah mau lanjutke. Daripada atimu semangat munggah gunung. Maksudnya kayak sing dikuatirke kan kejadian opo lah ya. Nah, betul. Ora bung awake sehat enggak, maksudnya kejadian sing wah cek kok asik mati. Karena Yang tak terduga. nah ngono lho, Cuk. memang pada waktu itu ku nganu. Lawu itu suhune minus. Minus piro? Sampai minus berapa ya? Hampir 4. Berempat. Di base camp itu wis 10 derajat. 10 derajat. Marem. Ngono terus sakit oli. Lah kanca-kancamu liyane sing cawe wedok bareng mau Tetep oke. Karena Seje, wani. ya mereka iku mau sih dari teko oma wis niat munggah pengukuhan pelantikan pengen jadi anggota tetap Mapala. Oke lanjut. Setelah ning kono ana kejadian ngono kuwi, ya wis mungkin sawo nasib awake dhewe apik. Mantep lah. Mau niate awake dhewe ki apik kok. Ya bener. Tugas era. Tugas. Oke, sip. Lah, setelah tekan dhuwur. Cah wedok sing nangis mau. Era. Mbok takoki iku dia ngerasa sadar nek iku dhewe nangis temenan apa ana hal sing anu. Rak sadar. Tidak, mbok takoki wis tekan dhuwur mbok takoki muni anu. Ora. Tak takoki setelah ning isor. Setelah turun dari keluar dari hutan. Metu ke hutan tekoki karo seniorku. Mau pas mangkat gini, tek nangis ngejak mulai ning dhuwur ya ning puncak ya guyang-guyu.
"Duk kapan tak Om aku nangis?" Tak arti nek dia nangis sih. Tak arti nek awake dhewe iki ngejak mulai. Tak sadar. Emang kondisi rada piye? Hawa-hawa serem. Iku ning Gunung Lawu. Lawu. Ana meneh ora ning gunung-gunung liya pendakian selama sing tau alami lah. Untuk masih terkait Lawu ya. Lawu. Perjalanan Lawu itu lumayan melelahkan. Kalau nek lewat Cemoro Sewu iki treke wah ngeri Mas. Iku sing pertamamu ya Cemoro Sewu. Iya, Cemoro Sewu. Masih lanjut tadi. Aku sampai puncak Gunung Lawu jam 12 siang. Jam 12 siang sampai puncak, pelantikan, setelah itu turun. Tuh. Lah medun iki mau wis diwanti-wanti karo bapak-bapak wong kampung sing jaga ning pos 5. Aku konsultasi. Pak, iki mau koncoku mangkat wis kena ngene, Pak. Kok tiba-tiba kok nangis, pengen bali. Engko takute wediku engko nek pas mulai kena ngono meneh piye. Nah, teko bapak-bapak nyaranke rak popo Mas, yus anjen kuwi jenenge wong ning hutan ya ngono. Ana ngono kuwi lah, bangsa-bangsa akeh. Cuman pesenku siji. Nek sampean iki wis jam 1, sampean ndang medun, aja sampe teko pas bengi kowe ijen ning pos 3. Jadi diwanti-wanti. Pokoke maghrib kudune wis metu ke pos 3. Wis tekan isor. Pasti wis Pokoknya wis ngelewati pos 3 lah. Lha kenapa Pak kok ngono? Wis pokoke saranku kuwi Mas. Aku ora iso jelaske ning kene. Mungkin kengko iso takok ning pihak base camp, ana apa ning pos 3. Terus waktu iku ning pos 5 aku entuk wong geret wong loro nggawa cas ragen. Cas ragen, cak SMA loro munggah gunung ning Lawu bareng kan. Lah sing wedok iki wis ra kuat. Muntabir penyakit gunung iso. Mutah terus sing cowok iki bingung. Iki piye diombeni apa mutah. Akhirnya timku memutuskan nulungi. Ayo cah ditulungi mesake cah cilik-cilik. Tak tulungi, tak gowo mengisor. Tak jak mlaku cepet ra iso. Iki piye kudune maghrib wis nglewati pos 3. Tak putuske karena waktu itu posisi waktu turun medun aku dadi leader. kowe sing ngetuani. Iya, aku leader. Mau gelem ra gelem kudune aku kira di jam 5 aku wis nglewati pos 3. Lah, cah wedok iki mau dijak mlaku cepet ra iso. Mergo awake dhewe wis lemes. Wah, serak kuat mlaku. Tak putuske, aku ngomong mbek pacare. Mas, sampean nek gelem gendong digendong, nek sampean ra mampu gendong, ben digendong kancaku. Lah, sing cowoke ndelalah ngijini. Ra apa-apa Mas, jenengan gendong, sing penting kancaku selamat. Wis pasrah dene karo timku kan. Ya akhirnya digendong, mlaku cepet. Ngelewati pos 3 sih. Karena mergo perjalanan pos 3 sampai dari pos 5 sampai pos 3 itu jauh. Aduh. Kurang lebih 2 jam, 3 jam lah. Di posisi ketemu ndek iku jam piro? Aku berteko puncak jam 1. Jam 1 awan. Berarti dia padha arep medune. Dene meh munggah, Oh, malah arep munggah. ameh munggah. Tapi sing cowoke wis ngerti kondisine si cewek. Ra kuat, dia memutuskan ning base camp. Ning pos. Terus Tapi tak delok tingkahe kan cowoke wis bingung piye carane ngobati. Kok cewekku kok ngene terus. Alhamdulillah tiba jam 5:30 aku wis metu ke pos 3. setengah 6 wis Metu ke pos 3. Nah, aku wis lega. Alhamdulillah wis iso melewati pos 3. Iki jam 5:30. Lanjut perjalanan jam 6 break salat. Salat dulu di pos bayangan.
Setelah sholat maghrib lanjut perjalanan menuju pos 2. Si cewek umat meneh. Kenapa umatnya kok di tengah-tengah pos 2? Ada apa di tengah-tengah pos 2? Itu masih menjadi misteri untuk saya. Ada apa di tengah-tengah pos 2? Kok kalau nek tekan kono kok koncoku umat. Padahal didelok teko riwayat penyakit ndekne ra ndek penyakit apa-apa kok. Sehat wae ya. Sehat walafiat. Nyata tekan puncak guyu. Mangkate ngono ning kono. Iya, mangkat yang guyu. Terus Umat meneh. Akhirnya bingung. Wis nggawa cah sragen gendong ijek anggotane dhewe. Umat meneh. ini nangis Nangis meneh. Ngejek mulai. Iki wis salah satu temanku ngluwe. Carane ngluwe langsung ngomong. Iki meh mulai cuk. Ora usah gembar-gembar. Bahasa kasare. Langsung to the point ngono. Iki meh mulai cuk, ora usah gembar-gembar nangis. Langsung suasana iki buwe to setelah ono omongan iku mau. Suasana iki jadi suasana dadine iku serem, sunyi banget. Mencekam. Berarti kayak ning tengah-tengah kuburan bloko. Hening. Padahal waktu itu padang bulan. Iku bermaghrib kok. Meh kayak jam 2. Weteng. Iku ora ono iku hari Minggu iku. Ra ono pendaki blas. Heran aku. Terus nek cara cah loro mau nek ora ono kowe terus piye yo? Yo, mungkin nasibe. Aku ora arti. Malah pakai munggah ngono lho maksudnya. Terus katamu gelem betul. Tak isin nangis ning kono. Nangis sampai pos 1. Setelah pos 1 break. Ngombe ditekoki normal lagi. Normal terus mlaku. Sampai base camp takon wudu Mas. Wudu sholat. Bersolat terus briefing. Karo arek sragen mau juga. Sujud syukur bareng, munggah selamat, medun selamat, anggota utuh. Next ya. Aku ndaki di Gunung Sumbing via Banaran. Aku pada Tanggal 1 November 2021. baru kemarin. Setahun iya berarti. 1 tahun. Terus Aku munggah ning Gunung Sumbing wong 6 lah. cowok apa ya? Cowok kabeh. Kanca njaba buka ora teko anggota cah pecinta alam. Cah njaba. Munggah dari tekan Jepara bermaghrib sampai base camp Bandaran Boyolali Temanggung jam 10 bengi. Sampai neng kono tekan base camp ngopi sama pihak base camp, santai dulu, ngobrol-ngobrol mengenai apa rute sing ape tak lewati to. Terus takon-takon cuaca juga, piye cuacane kondisi saat iki. Aku tiba ning kono setelah jam ngobrol sama pihak base camp, istirahat jam 2. Aku jam 2 pagi aku lagi turu. Istirahat. Nah. Di ning base camp kuwi urung-urung wis ana kejadian aneh. Tapi ora aku, koncoku sing dirohi. Jarine sih nyata. Memang nyata. Terus koncoku cerita mbek aku. Turu ning base camp via Banaran iku jam 2. Terus tiba-tiba dekne jam 3 iku gugah aku. Cuk, tangi cuk. Ngopo iki jam piro kok kowe gugah aku? Aku ora iso turu. Lho nopo ora iso turu? Aku diroi pocong.
jelas ngomong ngono. Aku terus pojok, aku iso turu. Ning ndi diroi ning pojok. Nah, waktu itu aku ning base camp iki mau beberapa pendaki tok. Timku wong 6 karo wong loro. Tapi wong dia aku gak ngerti. Lah wong loro itu ternyata mau tektokan tok. Gak muncak. Terus pagi nih ada ono tamu meneh moro ning base camp wong Pati. Wong loro juga. Nah, setelah kejadian nduk bengi, aku konsultasi karo si pihak base camp. Mas, kancaku nduk bengi tek diweruhi. Iki ning kene. Ya jenenge Mas. Oh iya Mas. Sering kok apa pendaki-pendaki sing nginep ning kene ngono iku diweruhi ngono kuwi. Ternyata dari pihak base camp iku wis hal-hal sing biasa ngono. Sekulino. Karena mergo dhek bendinane ning kono sing jaga kan. Dhekne wis Pak. Oke lah, kita wis ora bar kuwi ora tak permasalahke. Setelah itu ngobrol jam 6, aku golek sarapan sik. Setelah sarapan, prepare barang sing meh digo munggah. Aku mulai trek jam 9 ojek yo. Pendaki ojek kok. Pendaki ojek. Terus Dari teko base camp ning pos bayangan ngojek. Ngojek piro yo? 20.000 ya. 20.000 pos bayangan. Nah, mulai pos bayangan jam 9 trek. Oke, cuaca sangat mendukung. Cerah mendukung perjalanan, tidak ada apa-apa karena aku mendaki pagi tuh. Cerah sampai pos 1 sudah siang jam 10 karena memang aduh Mas. Pos bayangan yang posisi waduh ndak umum ora tekan-tekan iki posine ning ndi ya. iku ngojek. Mlaku. Oh, mlaku. Teko pos bayangan sampai pos 1 mlaku. Kok posnya ora tekan-tekan iki. Waduh men to yo. Setelah wis temui pos 1 banyak akeh warung. Tapi waktu itu tutup. Karena November 2021 wingi iku musim udan sih. Yang ini iki ya. Aku nekat tetep enggak. Nekat. Break ning pos 1 jam 10-an lah. Sebat-sebat dulu ngopi, terus lanjut perjalanan. Iku bareng cah Pati mau sing cah loro. Ora, Mas. Ora beda. Cah loro kuwi malah munggah carry deh. Dene esok lagi tekan toh. Mungkin istirahat sik. Dene ketemu aku meneh ning pos 3. Wis bengi iku, Mas. Aku ning pos 1 iki jam 10. Terus mlaku sampai pos 2. Sampai pos 2 iki dhuwur. 2 jam dari teko pos 1 ning pos loro iki 2 jam. Tepat jam setengah 1. Wis jatahe ngeleh to. Wis panas. Akhirnya memutuskan istirahat sih, sholat, makan, sebat. Wah, arti udan, Mas. Wah, udan iki piye? Waktu itu aku nggawa bocah-bocah sing pemula-pemula. Sadurunge rak tau muncak, langsung tak jak muncak ning Gunung Sumbing via Banaran. Sing terkenal rutene apa? Treke iki ngeri. Dan rutene iki rumit, ra ono plang, ra ono apa. Wah, carane pinter-pinteran golek dalan. Akeh dalan ngono lah. Nyasar. Lah aku diabuti meneh dadi leader. Wah. Delok nek ning pendakian dadi leader iki abot. Tua. Nek kowe ngulon yo ngulon kabeh, ngetan yo ngetan kabeh. Pinter-pinteran golek dalan. Sebenarnya kowe iku pinter ngambil keputusan. Betul. Tapi sedurunge wis tau rono. Belum. Oh. Terus. Ya lagi pertama padha wae. Udan ning pos loro. Wah, ngenteni tak kanca-kancaku tak tari, tak takoni. Piye? Nggo jas udan kabeh ra? Nggowo, Mas. Lanjut. Posisi jam 2. Awan. Awan. Lanjut.
Cah telu memutuskan, kok ae cuk. Judan terus kok. Terus kabus ngawakku. Ini wedi katisen. Wedi nek hipotermia, pikirannya negatif deh. Wah, apa cah lanang kok diates. Nggo jas udan sih, nggo. Ya wis ta dienggo. Ora mesti istirahat sik wae. Akhirnya aku wis nuruti cah-cah sih, kanca-kanca. Istirahat. Godhog-godhog mie yang pas loro. Iku ora ono barengan liyane. Ra ono. Sak kelompokmu. Sak kelompokku tok, wong 6. Terus roti-roti iki asar. Wah, urung mlaku ijen ngono. Ije ning stay ning pos loro iku. Wis asar kok urung mlaku. Mau enggak? Gelem ra gelem tak paksa. Wis ayo cah ndang salat bar iki mlaku. Senajan udan, ra masalah. Sementing kene camp ning pos 4. Soale sunrise camp kan ning pos 4 to. Terus memutuskan, ya sudah gelem iku mau. Enggak, lanjut enggak. Oke. Munggah menuju pos 3 iki mulai jam 4. Wis sore banget iku. Soalnya targetku jam 5 atau jam 6 kudune tekan pos 4. Ben ra menahi bengi. Ning pos 3 wis maghrib. Posisi judan niku. Posisi judan terus piye aku dhewe bingung waktu itu. Maghrib udan tak lanjut ora, treke padha ngeri. Lemah banget Mas. Piye je? Lunyu kabeh penerangan waktu itu. Kanca cah pemula-pemula iku mau ora nggawa sorot. Nggawa penerangan mok loro tok. Terus tak putuske daripada aku ngambil resiko sing terlalu tinggi, aku nggawa cak anyar. Wis cah, kan ning pos 3 wae. Kan ning pos 3, ning shelter. Nah, ning pos 3 iki ana shelter. Akhirnya memutuskan camp di shelter pos 3. Oke. Tengah wengi sekitar jam 1, jam 2 lah. Iki aku koncoku dunyo. Posisi wis terang. Posisi terang jam 1 ku. Aku iku dunyo Mas, tapi aku ora wani. Itu iku wah wedi. Lah, posisi shelter kan buka, tak kon buka sih. Ya seperti kok ana pendaki moro kan tak kon buka. Lah waktu itu aku tangi linggih nyekel udut. Aku reti ana center. Koncoku tak ugai. Tangi ana pendaki teko. Lah sing koncoku udah bingung, ndi ta cuk ora ono. Sumpah cuk iki lho wonge meh teko. Teko iku lho sentere. Aku terus iku pendakine. Aku reti dhewe, Mas. Cak loro lanang wedok. Tak anteni panjenengan. Tak anteni mbek udut. Endi sih cah kok ora tekan-tekan. Tapi sentere ijo ono. Bayangane senter ijo. Kok ora tekan-tekan. Awakku slot merinding. Wah, iki gawat iki aku. Aku shelter wis tak nutup bocah. Shelter tutup kok. Shelter ditutup. Turu. Lah koncoku iku mau padha wae reti, Mas. Esok-esok cerita kan ngobrol. Aduh, kowe mujuk mudin-mudini wong. Lah apa lah aku anjen direteni wong iku kok aku ngono. Sing kancaku cerita sing wis ditemoni ning base camp, ditemoni meneh ning pos 3 ning shelter lah. Ngarep shelter pos 3 iki mau ana wit kapuk. Wit kapuk gede. Lah, kono iki kancaku di ngerteni sosok nganu sikil gembandul. Ning wit kapuke iku. Ning dhuwur wit. Gembandul. Wonge bar iku langsung meneng, gak wani ngomong apa-apa. Waktu iku bengi iku lho, meneng lho. Aku dhewe heran lho. Saiki kok meneng ngono apa? Tak takoki. Duh, Cuk. Duh. Ngerti apa? Arti apa, Cuk?
ngopi nggih kopi. Lah waktu itu jam 3 wis terang. Terang aku meh mutuske muncak arah puncak jam 4. Ayo munggah lanjut perjalanan jam 4. Jam 3 wis tangi kabeh to, masak. Lah lagi masak dirubung babi. Wah. Duh, babi hutan do moro. Mergo mambu sego, mambu endo kan moro sih. Moro shelter tak tutup. Rak sido munggah. Akhirnya munggah jam 6 esuk. Waduh, iki piye cah? Jam 6 esuk iki tekan puncak jam piro? Kondisi waktu itu masih udan. Iki udan. Wah, jirintik-rintik ngono. Jam 6 aku munggah. Munggah nglewati pos Watu Ondo, pos 4. Watu Ondo pos 4 ketemu karo Capati mau. Capati ku sempet ora mandeg ning shelter 3 karena dia mutuske ning ngecamp ning Sunrise Camp pos 4 Watu Ondo. Jam 7 jam 7 tekan Watu Ondo jam 4. Setelah itu kondisi cuaca kuabut tebel. Serak ketok apa-apa. Tapi terang. Cuacanya mendung. Menuju Sabana Segoro Banjaran. Wah, di tengah perjalanan iki wis ketera udian meneh. Udian kabut wis. Pikiran cah anyar-anyar pikirane wis negatif thinking kabeh. Piye iki cuk, aku iso mulai ora cuk, kok dalane peteng kabeh cuk. Lah sebagai leader, aku kudune prinsipku, aku kudune iso nggawa anggota aku balik tapi selamat. Piye carane? Aku sik pegel ngei motivasi ring dhek. Njok wong tuamu ndok manunggoni. Mosok kira aku dimulai, stay mulai aman-aman ra ono apa-apa. Waktu itu mlakune wis ora duwe tenaga. Aduh iki piye? Sampai puncak Raja Wali. Aku ning menuju puncak ning Raja Wali kuwi jam 12. Ning kono mung mampir ngombe tok. Munggah, aku sampai puncak iki wong 3. Sing 3 nunggoni ning Segoro Banjaran, ning Sabana. Mergo aku ngerti wis fisike dhewe ora kuat. Nek tak paksa munggah, medune molor meneh. Nah, aku sing mutuske munggah wong 3, termasuk aku, masuk ning puncak Raja Wali. Mau mampir ngombe tok. Wis penting aku tekan puncak, wis sujud syukur ngombe sak sebatan, bar kuwi aku medun musul kongkoku. Wah, medun udian meneh, Mas. Wah, full udan pokoknya Mas. Aku munggah ning nganu iku. Ning Gunung Sumbing. Udan terakhir lunyu. Wah, sampai menuju perjalanan mulai neng pos menuju neng shelter 3 iku mau sore meneh. Wah, jam 4 jam 3. Piye carane jam 5 jam 6 wis sampai pos 1. Mergo apa wis ra duwe penerangan. Sorote wis entek. Iki nek nang tengah perjalanan bengi. Wah, kacau. Kingko piye anggotaku? Tak paksa. Ayo, cepet sithik. Akhirnya tekan posisi maghrib pas. Bermaghrib. Alhamdulillah sampai posisi. Tekku legoku Mas, syukur wah iso nggawa mulai anggotaku sing balik utuh meneh, sehat, ra ono apa-apa. Sampai mulai perjalanan sampai base camp, pas waktu mulai ra ono ojek karena ning kono ra ono sinyal, ra iso nelpon ning pihak base camp. Akhirnya mlaku teko pos bayangan iku mau, pos ojek sampai pos base camp. Kuwi tekan base camp aku jam 09.00 bengi. Awal ngono lho, Mas. Waduh. Wis bayangno le. Jadi neng Sumbing iki banyak cerita neng termasuk kejadian neng
Segoro Banjaran kuwi sing terkenal angker. Sebelum sadurunge mlebu ning Segoro Banjaran kuwi kan wah wis los nganu sih hutan. Enggak, ora hutan sih. Sabana. Wah, suket-suket waki los ngono gitu. Tapi iki kiwa tengen iki nganu tebing. Rumah saku ya kiwa tengen tebing. Ra ono dalan-jalan satu-satunya ya njen lurus tok menuju ning Segoro Banjaran. Tapi koncoku kok reti dalan mekeng. Lucu iki ono dalan cuk. Ketoke dalan iki cepet munggane nganu. Puncak Rajamali. Kok iso ngomong ngono? Iki ora ono dalan-dalan iki tok cuk. Padahal gue ngerti gue Tebing. Sempat ayal-ayalan aku ning kono. Pas kondisi udan sisan. Ayalan perkara dalan. Terus Iku posisi sing cah sing ngerti anu mau. sing ngerti dalan iku mau. Tak putuske. Kowe melu aku, pokoke mlaku dhewe. Sing melu aku ayo melu aku. Sing melu dhewe monggo. Tak pasrahke ngono. Akhire dekne melu aku kabeh. Termasuk sing cah. Termasuk cah kuwi. Lah, tapi pas mulai dekne tak takoni. Ndi yo ana dalan. Kok tebing kabeh, Cuk. Mau dalan apik padha wae ngene iki. Yo ono bunga, yo ono kembang edelweiss. Yo ono ngene iki. Persis, tenan aku ora ngapusi. Mulane iki mau tak jek mlaku lewat kono. Sempet ana kejadian ngono, tapi dekne ceritane pas waktu ning base camp. Wis kan iso. soalnya di gunung kan ora oleh Nah, mitose ngono. Oke, saran dari Mas Tejo buat para pendaki ya yang misalkan saya atau teman-teman yang lain sebagai pendaki pemula, biar nggak takut kan mendengar cerita seperti ini. Wah, ojo mendaki lah, malah horor ngejak cewek-cewek juga kan biasanya. Miris bener. Saran dari Mas Tejo apa ya? Oke. Saranku simpel, Mas. Jane. Kanggo pendaki-pendaki sing pemula, saya sarankan mendakilah dulu di ning gunung-gunung yang berada di bawah ketinggian 3000. Contohnya ya di Gunung Prau, Dieng, bisa di Gunung Andong. Nah, biar tujuannya apa? Itu biar tahu apa hutan itu seperti apa. Karena hidup di alam bebas, hidup di hutan itu nggak mudah. Taruhannya nyawa. Harus benar-benar menata mental. Kalau mental kita itu nggak tertata dengan baik, kita langsung mendaki di gunung di atas ketinggian 3000. Badan kita kaget dengan suhu. Baik, sekian dari kami JKM Channel, JKM Misteri mengadakan podcast. Terima kasih sudah menonton video kami. Ikuti terus live streaming dan lain sebagainya, podcast dan lain sebagainya, tutorial segala macam. Kalau ada yang minat tempat misteri atau cerita-cerita horor dan lainnya, bisa langsung komen. Nanti langsung kami respon. Karena rasa takut timbul pada diri Anda sendiri. Terima kasih.